Rada mundur weh. Bret. Mundur bret. Bolong-bolong kok jalan. Panas tenan. Wis aman yo. Ayo dugano. Yo sumeten. Hei sumeten. Sumeten aman iki. Sik. Sabar. Iki wong e lho. Hei. Sik iki kuat ji. Sik ji. Kosek ji. Tambahi kene. Kene tante gojoe tarik. Rano sing nunu cuk. Wah kuwi cumbune karek-karek. Rano sing nunu. Eh, lewat. Yo. Awas bome awas hati-hati tutupi. Wah, tutupi terpal. Aja kena anu iki. Tutupi terpal. Sik ji. Diundurno. Nah. Sik sabar. Ji, bekmu mudunke sithik, Ji. Ora, wis ora apa-apa wis. Sik. Ora. Nek dipedhotke tekan ngisor kuwi. Sik tarik. Parasutane duteng kok sak bermu. Eh, aja. Samercane. Kedulur yo. Ayo diurutno. Durut. Yo sumeten. Sumet. Sik. Sik bari iki balik. Kayak sumet ya, Ji. Santai sih, santai.
Makro.